pasrah kalajeng samangke jaran jagap ingkang jaranipun panampi ngarepun atur pambagayana menika duta sarya panjenenganipun Bapak Islan Gotra Ibu Mutika ingkang kapiji kepalahan nampi pasrah pambagayana njenenganipun Bapak Darmani kunjuk Bapak Darmani semangga keparengan sasana pananggahan tumuju sasana pambiyara dipun ajrejer njenenganipun Bapak Islan Ibu Mutika kadang mataran lumampah nampi pasrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dumateng para sesepuh dalah para pinisepuh ingkang tansah kawula hormati, saderengipun kawula matur dumateng ngarsa panjenengan sami lang rumiyin kawula nderek-nderek muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sesarengan kalian panjenengan bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Dene menapa ing saat menika kawula dalah panjenengan sami taksih pinaringan kesarasan kawilujengan sehingga kita saged nggih menika andukeni menapa ingkang dados undanganipun Bapak Islan sakeluarga kanthi kawontenan sehat wal afiat boten wonten aral satunggal punapa. Kapinggalihipun sholawat dalah salam mugia tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah nuntun utawi bimbing dumateng kawula dalah panjenengan sami dumateng margining kaleresan sehingga kita ajeng-ajeng syafaat saha pitulunganipun wonten ing donya lan khusipun malih winjing wonten ing akhirat. Allahumma amin. Kaping tiganipun ing mriki kawula minangka wakil saking panjenenganipun Bapak Islan sakeluarga langkung rumiyin ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sami saha matur agunging panuwun dene panjenengan sami sampun kersa angrawuhi napa ingkang dados undanganipun Bapak Islan sakeluarga pramila ing menika mugi-mugi amal kesaenan panjenengan katampi dening Allah Subhanahu wa taala ingkang sak marwatipun. Ingkang salajengipun ing mriki Bapak Islan ngaturi rawuh dumateng panjenengan sami mboten badhe dipun paringi utawi dipun caosi menapa-menapa kosok wangsulipun namung dipun suwuni doa restu panjenengan sami bilih Bapak Islan ing saat menika kagungan hajat inggih menika aningkahaken ingkang putra Febri pikantuk piantun kakung nggih menika diangga mugi-mugi kanthi jejodohan ing siang menika mbekta barokah manfaat bidini wa dunya wal akhirah ing akhiripun saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bidini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Kaping tiganipun mbok bilih Bapak Islan anggen ngrawuhaken dumateng panjenengan sami
Mboten saged nyaosi pilenggahan ingkang sekeca utawi dedaharan ingkang miraos inggih namung makaten ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sami wonten kekirangan wonten kalepatan menapa kemawon kawula minangka wakil namung nyuwun gunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Saha malih Bapak Islan saha Ibu Mutika matur gunging panuwun dumateng sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun kersa ambiyantu menapa bot ributipun ing siang menika mboten saged mbales menapa dumateng panjenengan sami namung mugi-mugi kemawon sedaya amal kesaenan panjenengan para sinoman sanak kadang tangga tepalih katampiya dening Allah Subhanahu wa taala kabalesa ingkang sak murawatipun ugi Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang tansah kawula hormati khususipun nggih menika pangombyong penganten kakung saking Desa Kreten dusun Kreten Desa Teguhan khususipun keluarga Bapak Parmin kala wau ngaturaken ingkang putra kanthi bongkoan ngendikanipun ngaten pramila ing menika ing saat menika Bapak Islan sakeluarga saha masyarakat mriki nampi kanthi asta kekalih saha ndadosaken rena saha sukaning penggalih mugi-mugi kanthi kebahagiaan kesukaan ing siang menika saged lulus lumintu mulai detik siang menika hingga selami-laminipun Allahumma amin. Ambo bilih Bapak Islan sakeluarga dipun amanati supados dipun bimbing utawi dipun bina Mas Angga wonten ing mriki mbok bilih menika sampun dados kewajibanipun kawula kinten namung kosok wangsulipun bilih Bapak Islam menika sampun tuwa nika kirang pengalaman mbok bilih kalian Larissa mangke sanget tebihipun pengalaman namung kemawon ambo bilih wonten ingkang boten nyocoki kalian keluarga utawi masyarakat mriki Bapak Islam namung badhe ngemutaken supados enggal adaptasi kalian Desa Bandung mriki. Ambo bilih benjing wonten ing Kreten kawula pasrahaken dumateng Bapak Parmin supados panjenengan rengkuh utawi panjenengan bimbing ingkang sae-saenipun miturut adat tata Kreten ingkang supados anik Febri supados Febri saged enggal adaptasi kalian dukuh Kreten makaten. Ingkang salajengipun kala wau wonten kekilapan sekedhik kala wau Bapak Parmin ngaturaken salam taklim ing mriki kawula wangsuli kanthi ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun binjing dinten Selasa insyaallah Selasa kliwon tabuh sanga kasuwun nyuwanaken temanten sarimpit dumateng Kreten insyaallah Bapak Islan utawi sederek mriki sedaya badhe ngestokaken dawuhipun Bapak Parmin mugi-mugi kanthi doa restu panjenengan mulai menika hingga dumugi dipun Selasa saged nepati menapa ingkang dados pamunutipun Bapak Parmin sakeluarga. Saking kawula mboten kathah angin kawula matur wonten kekirangan wonten kalepatanipun kawula minangka wakil saking jenenipun Bapak Islan namung nyuwun gunging pangapunten ingkang sakadhahipun ing usana akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatur kenging panduan ingkang tanpa pepindhan Wijang Gamblang sudah terpaut catur pangantika panampi pasrah ngeres hatur pambagya yuwana pasugi tutus arya jadipun Bapak Islan Putra Ibu Mutika jadipun ngakabiji Bapak Darmani
kunjuk sagung para tamu kakung putri ingkang sinedahan ingkang sampun nampi pasugatan dahar. Semoga samudayapun dipun habis kesokan dinikmat karo sing budi kelawan karsa parandene hambene wonten pasugatan samudayanipun kirang mirasa kirang mungguh kirang lawuh ugi papan lenggah kirang nuju prana estujanipun Bapak Islan Putra Ibu Mutika lepat diagung pangapunten. Gumeng kalanggahan siang punika hangrantu samangke laksananipun putra putri temanten bisa mangke saten dosa sampun paripurna kadhaken sangenipun Sanggarias Tataria saking Aura Salon dikasang goyong iki sedaya keparang manem Brahma dari hajat lan niat daripun Bapak Islan Putra Ibu Mutika BW Audio Digital Jawa Music ugi NH apa FH MH foto dokumentasi syuting kebarang engri kalanggan sebenarnya lagi minyak sebenarnya suasana sukota panglipur rumah kadang-kadang saking digital Jawa. Yuk mbok itu rene mergae nyambut gawe tuh gini pripun rasa digudang piye-piye neng kene nyambut gawe nah neng omah beda omah ki yo jenengan kudang lho Mas lho neng omah ki beda neng kene nyambut gawe lah ngoten niku mungkin jenengan paring niku lho mboten gak piye Mas ora wis rong dina ora mbok paring aku ngono lho alah ben numpuk seminggu langke tumblek-blek berasa ketelas lho Mas ngalah blurne sisan nang kene ben ampun-ampun ning aku nyuwun sewu papun kali dinten iki mboten nyadong kula ae nyapa to Mas ben seminggu ben numpuk lha jenengan seminggu paring aku ya mung 100.000 cukup ora mbok kan iki ya cukup ora kirang to Mas kurang to delok kono oh jarine Mbak Yumu lho kaya mbak sisan kosong yo nek bojoku ning omahmu ngirane aneh-aneh ya paten ana yang Mbak sapa ngomong ning Yumu ki lah nggih bojo barang yo am tolong ijolne ae kok aku tolong tak ijolne gelem nampa ora gelem nampa ora bojone kan kerja dhewe ngeten iki lho Bu nyuwun sewu nek di bojo penyanyi ki kon golek dhuwit dhewe ae lho enek pepatah napa mangan pace pahit rasane mangan pace pahit rasane Rabio MC mulya uripe nyatane mbiyen rasa mono saiki lho Mas sing gedhene sapa wong akeh Masle wong akeh iki nyambut gawe ning sorterop ngoni karo kene kono ngono kuwi lho omah wis berhasil teh Mas kalau sing nek kumaam ning kene nang kene malah menak apa-apa kopen kaya nyanyi nggih dhuwit karo gak dhewe Mas iki kok pegat lho kok aku arep udut sik ayo sesuk ning pengadilan ya oke kok kasih itu Mas aja aku seneng karo sapa seneng aku ngono oke lirikan niki bebas ya saya bebas pangga diaturke niki mbok pilih wonten pamundutan boten enten Mas iki kok suwe-suwe tak ijolne player lho engko suwe-suwe kok dono ning kono menak ben ketok kok ngarep mau penak ning dhuwur napa sugatanipun cek kula nyuwun kapilut ya Mas iya dangdut oke kapan pengen lawi karena aku ki ora ngehe kowe lho Mas masa mbok meni yumu ae oh lau monggo Mas jule mau udah tutut ya Mas watuk nanti watuk itu tambahane to watuk mbak Sajron ning atiku
Modelnya kok mesak senti ngono apa? Wong ngene-ngene ya mbok rabi kok. Ngono. Jare to. Aku aja buka wadi nang kene. Oh, berarti nek ning palagan ngenten iki aku, kamu. Berarti untuk semua. Untuk semua. Ya wes, berarti nek karo Caca aku gak apa-apa ya. Tak losno. Tenan, Mas. Los. Mulai amro-amro bacok. Tak losno ya. Ora mbake iki los. Los. Ya, los ya. Ya, tak losne nek karo ibu siji ya. Kek. Komenku karo sing teko kuwi engko widodari kuwi. Wido. Nyohne malah Mas. Wido lamun to Jnandra katon mencongor. Mencoro. Ayo, rampungno. No. Aja lali pamanemu. Mbak Nuwun, Mbak Yu. Nek bojone Mbak Yu. Diomongin kene iki. Dedek. Iya, Dedek. Walah. Kasih Mas. Niwah. Malah saya kaya ngono wis ngopeni akeh. Tak losno nil pokoke. Lan sebutenge mulih nggo dhuwit ngono los. Tak dol. Sugata panglipur ing lekahan siang menika lumantar kontrol saking digital Jawa. Tesek kajengaken hangaran samangke. Raipun punang benanganten saripit keparang samangke santen busana kira pelendiran tulis sampun padipun samangke keparang cok laku condong balung Bayu Tumini keparang semoga nuwun laksanaipun sambutanipun. Nah, Nduk Amum gini. Cih Kang Mas. Cih, rati mriki monggo. Iki tengare kok ya halus iki nyapa kok beda padatan. Oh, isin sungkan. Wedi. Ora apa-apa. Di saat kita bekerja itu profesional kerja. Profesional ya, Mas ya. Ya, aku, kamu kita profesional. Aku, kamu. Kamu dan Nadia. Ya ngono, Mas. Lah wong wingi niku sampean pamit tenan aku dinunuti penyanyi, Dik. Gak apa-apa ya. Gak apa-apa, Mas, mulai subuh loh. Lah kuwi pamite menggok ngantor. Kaya ngene aku kon rawedi aku sak kecap kono 10. Kon rawedi kondi. Cerewet ora. Yuk, atur panglipur ke cucuke wis metu. Ayo. Katresnan sejati. Monggo. Aku menghindar. Dewi rapopo, Mas. Menghindar ya wis. Cek kuat aku. Cek kuat toh? Lah nggih. Karo berlatih kok bengi kan. Uyahku anyar ya. Digital Jawa, the spirit of Sangdut Indonesia. Tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi hati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan Asal
Katur selamat siang, sugeng siang, Mas. Mas Gundul. Mbak. Nggih, sugeng siang. Pawartos pripun menawi? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Anggene ngandut pun pinten tahun pinten wulan? Anu niki rong sasi meletek. Orang sasi meletek iku meteng opo lho. Nuwun sewu niki kandungane kula nembe lemah lempung. Loh, lemah. Jadi gak berdaya kok lemah. Lah rupane ireng ora ya lemah lempung kok ya. Ayo ya semangat. Syutingnya dari sana aja Mas, timbangan aku mumet sampean. Nah, aku kan melayu rono. Ini akeh polae, dari depan. Nggih, saderengipun kula tak salam riyen nggih Mas. Nggih. Saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pun dugi dusun. Bandung Kidul Kali Semen Paron Ngawi. Bandung Kidul Kali. Ya. Sesarengan rias sinten Mas? Aura Salon saking Jogja kemawon. Oh, saking Semen mriki mawon. Nggih. Matur sembah nuwun. Luar biasa. Biasa di luar. Oke. Sesarengan ugi cangkep digital Jawa. Digital Jawa. Betul. Saking mriki mawon. Nggih, nggone sing digawe dhewe ya, Mas. Iya. Iya. Sesarengan sound system napa, Mas? BW Audio. BW Audio. Luar biasa iki. Jos. Apik tenan. Beda biasane. Nah, nyambut gawe mu enak. Enteng. Rasah piye-piye. Sebar. Jos. Ayo. Ndang ngomong kok nerona aku bocah. Ndang ngomong apa? Malah nerokne kene. Oh nggih. Sesarengan lighting napa Mas? Eva. Nggih. Saking Jogja kemawon. Oh ngaten nggih matur sembah nuwun. Nggih niki nggih matur sembah nuwun anu kagem Mbak Yuwana. Nggih pun ditimbali mriki. Ya, berarti awakmu melok Yuwana. Nggih. Alhamdulillah. Tapi yo mbuh hitungane wong yo bolo dhewe ora yo sambatan ngono. Ojo. Ora. Ayo ngomong ora sambatan bayaran genep. Oke. Aku semangat. Yuwana. Iya. Ngomong piye jere? Anu ora sambatan bayaran genep ngono e. Leh kata-katai WA apa langsung? Ning ngarepe lho ora lho. Kok beda? Lah bedane piye? WA aku ki piye? Ya sambatan terus kemeng petuk langsung ya sambatan ngono ki. Tek beda to? Ngerti kok benahe lho. Cucuke aku ki ngono mesti. Diomong kok. Aku pangring karo Mbak Yuwana itu. Alhamdulillah berijab lah ayo. Mundak num rumah saya. Num. Nggih, alhamdulillah niki wonten doma sekawan mangga sekawan. Pripun niki dijogetne napa mboten Pak Bu? Jogetne. Nggih. Hadapnya takone sana ke kamera ke jabah sana ya. Ngomong apa? Ora patek cetok. Paring asma sinten, Nduk? Clarissa. Cantik. Clarissa. Kayak ono maneh bojoku mbiyen ya ngono kuwi lho aku. Napa? Ya ngono kuwi mbiyen aku ya. Yo bojomu ngene iki. Nomane ya ngono kuwi. Loh, geraya sak bom lho. Bareng tuwek sak ngono kuwi. Sak nilah kok. Mulai mangan kok diet angel rame. Iya. Oh iya. Saja. Sisine Nduk. Iya. Mbak Dian, joget napa mboten? Mboten. Oh mboten. Piantun jilbaban karone Mas tak goyang-goyang ya ora disaru. Sing guri tekonane sing guri. Kondure ning kono. Katokmu ning kono, wirana mecer ndelikne katok kowe. Iya. Niki nggih joget? Mboten. Mboten joget? Mboten. Lah kenging napa? Kesel. Anyang-anyangan Mas. Ya wis kondur bae, piantun. Menak saiki domas-domas sing ngono kuwi. Lah piantun jilbabanku nak goyang-goyang ya ora disaru. Wong dandan ayu mung teko ijine tok bayaran 100.000. Lho, saiki 100 kok. Ndum papat kae. Tak kira sama si 100. Ayo manggolo sing ngadep loro maju rene. Ya. Ora iki kok malah pangku-pangkunane, Cil.
Ketok iki ora patek anu normal. Kaya aku. Ngaku malan. Kowe kuwi lho. Saiki alhamdulillah gelem ngaku saiki Jil. Iya, namanya sinten Mas? Elza. Mas Elza. Sijine Musa. Elza karo Musa. Musa. Joget nggih. Duh, nak gak joget gak popo tapi nganggo jilbab. Nah, lha iki nganggo blangkon ya joget. Kudu joget. Nyuwun lagu napa? Manut. Manut. Lagu manut. Ayo. Jajak omong apa iki? Duh, lho iki omong apa kok iso mbuh. Ketoke karo aku wedi iku. Ambu wedi kok gila jane. Gila ya. Ayo Mas. Nggih. Lagu terbaru dari Ariel Peter Pan. Peter Pan. Jambu Alas. Ora terbaru kuwi. Peter Pan kok Jambu Alas. Apa? Panjak itu was ngelu kok. Yuk kita goyang. Yo. Bunter-bunter kisar penak durakir-kir kelingan manis rasane terus kelingan rada moyone terus nolan kasih sayange karep hatiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora kon melu duweni nyotop bawater. Ya wis kondur. Wis kari manggolo loro maju. Ya, loro wah iki manggolo stok dhuwur ram mbotan. Iki mau aku wis dianu Yuwana. Napa? Ning nggonku gak sambatan. Heeh, terus kudu reokan. Yo iya wong klambiku lagi nang juku anyar kok iso sambatan ae. Bot-bote nang kene. Kuwi wis 2 bulan yang lalu emerald tuku klambi. Iya. Aku ora diomongin dhewe mbok ya. Potong kerise cepat. Aliane emerald aku opo ngene iki warnane. Ya, cepat rese. Ya, blangkone cepat. Jowo. Ha iya. MC ini tanah ya aras-arasen. Ya, kita erung duwe ya klambi emerald. Sesuk tak tumbasne, Mas. Ora diomongi. Allah padu. Ora diomongi. Selope cepat. Jari cincin nih. Bes kape cepet. Bes kape cepat. Inceng. Inceng kone dhewe. Lha iki piye wong sing nganggo kono dhewe aku nganggo ora ya lali iki jange. Bocah gitu. Siap nih reoke. Iya. Kewepuk sing banter. Nah, engko ora sambatan iki bayaran ya kudu reokan. Iso. Ya. Yuk monggo para ning Widodo yo. Yo. Ya tangan hasil.
Oh, sik. Penak. Nah. Mahkotane cepot. Syukur ngono. Aku senggak. Syukur. Iki rok pejari. Wong ganonge wis ana paling gak barongane ya melu. Wah, betul. Nah, Cicing. ya klambine anyar iki. Ben dirayen kok. Loh. Ya tanganku ngantek darah hitam ngene iki kok. Sesuaikan amal perbuatan aris. Dhewe kok kurang baik ya? Kurang kita ya. Yo, tadet yo. Kalibu anyar. Ndase keri. Ndase ucul. Apa? Wo iya, iki ngono enek sotrene. Iki senggara entuk ya iki kok. Nyuk walik. Kowe nganggo iki engko lantuk delok tak. Iya, engko lantuk. Nganggo iki engko nak entuk saweran. Ya dah. Ya. Ih, cek gilani bendi aku. Ora ayu, demes. Oh iya nang gak nang. Iki lho ada, iki cepuk iki. Kowe tak nggone, Bre. Nang, ih golek mubeng yo. Yo, tak yo. Min pergi ke pasar. Ayo, sing bakal nyawer yuk. Yuana nyawer, Yuana. Os. Oh, ah. Oh, ah. Yo. Bakal sawere. Entuk pora, Cil. Gak entuk. Raine semu iku po ora apa-apa. Nyapa, Cil? Hah? Ora enak apa-apa ya wis ora enak apa-apa. Ya wis iki. Wis nggonku jubuk wis PN gak apa-apa wis. Ya. Juguk gak oleh nganggo tangan kudu nganggo lambe. Piye? Juguke gak oleh nganggo tangan kudu nganggo lambe. Jebuke nganggo lambe. Iya. Yo. Yuk. Saya ketahu. Saya ketahu aku ora apa-apa gak oleh. Yuk.
mlotrai lho. Nyapa? Ora iki yo. Sajake iki barete dhewe iki yo seneng meringas-meringis ki nyap. Cil. Senep. Gak perasaan. Mlotrok unjukno, unjukno. Unjukno. Tanggung jawab. Unjukno sik. Unjukno. Ayo. Ora apa-apa, ora kemanyek tek tek tek. Lho, gak apa. Lho. Ora dari karepmu ki piye? Ora susu nang weteng kowe. Iki nylepet to, Dokter. Dasar gundulmu. Mimiset dari. Wong kuwi kaos kaki kok. Kamisal kok mimiset. Ayo, kowe ngobrol sih. Entrok. Yo. Bayaran 200 sih kok menak men. Kene iki umbuh wis njukuk klambi larange rame-ram 500. Lho. 500 klambi iki 500, Mas. Lah bayaranmu? Bayaranmu? 250. Bati no. Berarti gundulmu. Bati 250. Rene. Kok Apa? men kowe iki ora joget kok iso jukuk. Piye to? Entuk saka ndi? Entuk kok anu. Yo nah, nindi. Nindi. Iki yo koprose. Jukuke kudu kok kaya kancil mau menak men. Nah. Kene lho, direwangi ambu sapi teng ngono. Enggak. Kowe ngelokne tumu ini padha karo Apa? Sumber. kagut. Ayo. Budak banyak. Nyapa? Wes. Lho, Wes. ya manusane nang kono. Oh, wes ah. Sip. Tum. Iki kita golekno ya to. Engko kan jiko kon ngene dhewe. Cil, Dalem aku duwe to ora apa-apa, ikhlas sik aku. udah nyapa. Terus Kelambiku lho cengkok tatil ngono. Iya, mungkin Pak yo doyan. Lah Hah? piye? Brengos gundulmu iki. Kuwi ngono te Pak Iwak. Ngelilit nang gonan. Wis entuk 50.000. Wis entuk kabeh. Wis. Kabeh. Wis oleh, wis dah mulai. Pamit sih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamit Pamit sama sedoma. Wassalamualaikum. Assalamualaikum ae. Yo pamit sama. Wes. Nah, Ya. Bu gundulmu iki. Cah cilik. Priase rambut salem. Sungkem, lungguh. Wapo dulu buta. Sing wong dhisik, sing wedok dhisik kok iso. Sandal iki cupot tak sungkem iki goblok rame-rame. Cari. Oh, iki aja mbok cincin nih. Kok iso enek wedok barang cincin nih. Nah, sing api. Tangane dulu. Gerayak tangan. Tangan iso gruayai kowe ne yo. Rias kok iki. Gruayai ndang keke. Ora sungkem rapat nek. Nesu. Nah, kowe lho, Ya. Tak kondur. Wes. Tukang foto. Tukang syuting bocah.
salaman. Nggih. Wis. Tak mulai. Hei, nyapa? Loh, Hei! Niki nyapa dadak penyanyi mbok salami barang. Ojo. Ora iri ora. Cil, ora mandeng bojoku ning kene to, Cil. Iki kae. iya. Mas wong ke grayang-grayang ngene lho, Mas. Apa digayai? Kene anu grayang-grayang. Benae. Hei, klambimu nek kene lho, iso mrono. Nggih. Nggih. Niki tak mulai. Wes. Nah, dikerono. Lali barang. Tak mulai. 150.000 Rede. Bedeng. Kowe entuk ora? Sing kagem damel Pak So. Pak Islan. Pak Islan. Hah? Dereng asali, Pak. Lho. Kula suka ning kali lho, Pak. Pak Islan. 2.000 lho, Pak. Aku tuh bahasa estah mawon. Pak Islan. Bang. Nek ngono Pak Parmin. Mboten mantun kula kae. Halus ya, piantune pun halus. Nggih, niki tugas kula sampun rampung. Bapine wonten lepaten ngapunten nggih. Niki namung gujengan kemawon. Niki wedale sampun siang pun wanci duhur. Mboten sekeca nak kelantur-lantur ngoten nggih. Nggih, Mbak Yuana mengke nak kirang puas engko somben nggone nanggap neh. Nan nggone nindi nanggap dhewe. Ya anggap dhewe. Khusus kowe tok. Kenapa? Nanggap kowe tok. Liyane gak. Nggih, Mbak Bile wonten lepaten ngapunten. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengkasih atur kalian saya menika nyuwun bantu hastungkara pun doa jaripun Gus Huda. Padahal lagi sasono kadherek kesemengga. Ayo. Cangkem popo iso bantere. Kuwi raine kemunduran pun cangkeme kemacun to ya. Yen sangapunten Gus Huda. Semangga. Pak Huda kasuwun berkahipun hastungkara semangga. Semoga Gus Huda kepangarawuh apa boten? Boten rawuh, boten nanten nggih. Panjenengan pangapunten. Semoga adicara kalagan siang menika sami dipututup kanthi wasilah hamdalah sarengan alhamdulillahirabbil alamin. Kula minangka pangandali wara kara sangat disewat ugi basa kirang trapsila estu lepat diagung pangapunten. Ing wusana usikum banasi pitawa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Pak Islan, Ibu Mutikah semonggo wonten ing ajeng ngontopaken kudheripun sagung para tamu. Buat temanten dan juga rekan-rekan temanten yang belum foto dipersilakan untuk berkaitan foto. Semoga